sak tengah alun-alun. Ing sak mengkone pinangka kanggo dalan sumsuping dalan alus. Kanggo padha kumpul ugi para titah kang kasatene terus padha ngampeng ana sak dhuwuring para wadya bala putri manunggal putra. Tari Sampawang kang pinangka Tengoro dalan sumsuping sakabeh dadan alus sakabeh titah kang sak mengkone bakal kasusupake marang raga-raga putri manunggal putra. Saya cedhak saya celak bakal asruk marang raga-raga kang piniji saknalika para raga-raga kang bakal kadunungan sukma lumantar Sampawang siji baka siji ayo angslup awit saka kersaning Gusti sakabeh saratuga sarana yo siji
kene nginep kene sing bali ya bali. Nah, menika sampun lumebet wonten ing babak Jadi kari ditolaknya bakal. Jadi lagi intenteni kriase, terus kon metu, kon joget, nek joget kayak kon dadi. Nek wis dadi kok terus kayak kon kondur. Nah, ya ta. Wih, aduh, perannya lagi. Perannya lagi. Perannya lagi. Ini kapan orang yang jogaran manten ini kapan ini? Kapan? Yuk diaturke lelakon Mbak Nurli, Mbak Anessa nggih. Nah niki wis sauntara kaya dulu ketemu Manunggal Putra nggih. Wah, saringan kalian Lestari Sound System. Yo, lak kesuwen. Baik, selamat masuk. Yo.